Ki Mbak siji ndek kene, Mbak. Siji ndek kene iki lho. Gak bali sol. Siji pindah. Lah akhirnya Faisal Bayu guys. Aja tegang asal. Tak kocelna payunge. Tak kocelna payunge cek penak. Iyo bape. Bae nyotrek oleh melbu. Ayo. Nek botong iyo iyo. Wae lek no. Kincune londor, kincune londor. Kembar tapi gak modoi.